Dan angkringanku kok sepi banget ya. Kok rana sing tuku dan padahal aku dodolan gembus ya. Wah. Kok ya ras. Gembus 5000 apa aja lho ya. Jan wah is. Iki metu blok iki ngadong apa iki? Iki sing ngendi iki? Dari mana ini? Kali angkre. Oh, kali angkre. Oh, lah cangkeke ndi? Cangkeke ning buri. Oh, ya sing kae ketake wong tunggu ya do sarungan kae. Heeh. Eh, lah. Is jan. Ya sing ngene iki dadi bakul angkringan budrek. Semarai budrek tenan wong rapayu angkringane jan. Nganti sandale lho. Iki jadi ceritane aku lagi meteng meneh iki wah jan. Wis 7 taun rabi pendak taun brojol terus monak-manak monak menek. Jan, lha bojoku iki jan gragas tenan e. Lagi tanggal abang ya tetep diterjang. Wis jan. Ah, jan. Ah, dicabur lah ya bang kabeh. Eh alah. Makane kan monak manek wae iki. Sapa sih ngomong satu mau? Jajane aku ya pengen kabe. Aku wis neng puskesmas, wis tuku pil kabe ya toh. Nah, pilih lagi arep tak ombe ya. Kata aku wis diplotroke karo bojoku. Wis. Makanya ya gue, neng ya mergo penak mau nak menek wae tadi nih. Jan, eh alah. Aduh, apa lagi? Oh ya, oke. Okay. Nah, ngomong-ngomong, jadi nih aku mesti maco TV. Jadi nih tahun 2000 selawe. Iki jadi rokok ya nek dideke, itu wone 2 meter. Kaisa. Ya luwe sithik lah. Anu sithik. Nah, terus pit motor iki jarene sesuk dawane arep 5 meter. Dadi sing numpake ben akeh ngono lho. Heeh, ning ya luwe sithik lah. Terus jarene meneh iki sing paling aneh iki lho. Sesuk iki jarene wong pipis, wong uyuh iki arep ning wudhu. Jan, mas, ya sak ngisare siti. Sapa di terima orang ya mau? Coba wingu yo ning kene. Eh, alah. Wis, aku mau iki nyelokke anakku mau iki ndi to ya? Tang, lentang. Tang. Wah, Jan. Dene. Wis, Jan. Wah, iki jenenge plentong kobong. Ah, jenenge plentong kobong. Plentong kobong, bapakane serundeng gosong. Tekan goleki bokong. Eh, alah. Wis, Jan. Ya kuwi mau, bojoku gaweane yang mancing wae kok. Sapa ya sing sindir ya? Ora lho Kang Pur. Mbok, eh piye-piye? Awe galo ya, Bang. Walah, cah cilik kok galo. Sik. Iki jajane anake sapa ya iki? Wis lagi kelas 3 kok brengose skandal banget iki lho. Lah tak rabu. Aja nangis kok nek nangis le mimpi angel e. Ya. Iki kok pacaran to, Kan? Heeh. Lah dunekke bocah cilik kok wis pacaran. Masa ini kelambiku seminggu ganti ya? Wah kok celicro bapak tapi kayak bapakmu sempak ya rata ganti seminggu. Eh lah, piye-piye. Kelambiku iki nanti ya. Oh. Jan-jane ya le. Kelambimu iki sing isi tak gadekke. Nah, iki kan kowe njaluk kacamata to. Nah, kuwi kan kelambimu iki tak gadekke tak jolke kacamata. Ono wis kowe ngene wae. Saiki mending kowe rasa sekolah. Ya. Oh. Nah, kowe rasa sekolah deloken lho sing cah sekolah-sekolah lho. Akhirnya ya mung do nganggur. Ah mung do ndelok nang ngene kok ayo ra ndek gawean ta iki ya ta. Makane iki rasa sekolah. Kowe apa? Ngrewangi aku nang kene. Wah, ngece tenan nek ra kon sekolah ya. Lho tenan kok ya sekolah ya ora pinter-pinter kok kowe iki kok ameng ngisine-isine mbokmu wae kok iki.
Wah pinter awe. Oh nek pinter tak pertanyai nek pinter. Kowe ngerti Candi Prambanan? Ngerti ya. Nah, kuwi Candi Prambanan kuwi termasuk apa? Wah, gampang, Man. Apa? Itu juga ajaiban dunia. Nah, dan lagi ini orang ngerti apa-apa iki. Eh, sano. Candi Prambanan kuwi termasuk 7 km saka Adi Sucipto. Ajo. Jalak takon. Ya, apa-apa. Mun candi-candi ya. Ya. Berarti Candi Prambanan? Ngerti. Candi Boko? Ayo ngerti. Candi Borobudur? Ayo. Sepira bener Candi Prambanan? Waduh. Ayo masa yang tidak tak timbang ya punggih. Ah Jan, aneh lah. Nek tukang parkirnya ngerti yang langgananku. Langganan gembusku. Langganan gembus angkringan maksudnya. Ojo mikir saru toh. Jan. Abote Candi Prambanan itu? Iya. Ora umum. Wah Jan. Orang umum tenan raimu. Iyalah. Wisan. Ini ngomong-ngomong pinter ya. Saiki iki kewan-kewan iki pinter-pinter kabeh. Maklum. Kayane mbiyen nguli ya dadi wis ngene iki. Aku iki jane mimbir aku mau iki. Lah kaya sapa Mbak? Sapa ta iki mau iki? Disune gedhe-gedhe anggon aku rata. Iyalah. Bojoku ora iso nukake kotak dadi yo mlotok terus. Mangke tiba tak goleki mbok nang endi? Oh, ya ta. Eh, kulino ngocok. Ngocokke arisan maksudnya. Duh, sama sing guyu mau. Kayak mesti pengalaman. Kayak mesti ibunya pengalaman kayak ngocok arisan maksudnya. Nah, jadi gini ngomong-ngomong masalah pinter, saiki kewan-kewan wis pinter-pinter kabeh lho. Aku mau iki liwat ngarepe Mbok Dhe Sidik. Mbah Sidik, Mbok Dhe Sidik. Mbah Sidik. Nah, kuwi ki ana jago. Mosok omong ngene iki to. Mbok-mbok tuku krupuk. Mbok-mbok tuku krupuk. Ah, jan. Hei, alah. Berarti bener ya? Apa? Aku mau lewat ngarepe Kang Amat iki dunake ro babone to. Lah piye le? Gogok-gogok. Iya lah. Lah aku mau ini lewat Gombok di Arjo ya. Ah, ini malah ngunai aku. Kucuk. Iya lah. Eh, saya ingin ini. Gue mending ngameno yang kini. Jadi nek nek angkringan ini sepi. Gue ngameno ini kan jadi ini rame. Ya. Jadi nek sesok. Gue ini untuk 10.000. Seng bitu setengah gue kue, seng rongewu gue aku. Seng mangatus nanti. Seng mangatus ya. Ah, bener. Pinter ya, bojone sama kayak mau. Iyalah, ah, gue Jimpita. Jadi walaupun kira ya tetap berguna, ya tak? Oh, no. Eh, saingan wae. Mending. Ade nyanyi. Ade nyanyi duel wae, bie. Acaranya, bie? Loh kok carane piye? Wong nyanyi duel kok carane piye? Duel. Eh? Oh, duit. Kuwi iki lak ngono, duit to sing sok mbayar. Sing sok mbayar wong kae to. Ah, oh. Duit. Oh, duit. Duit iki lak sing cilik-cilik biru kae. Kuwi duit. Oh, kuwi duit. Duit. Eh? Duit iki ketoke lak sing semangkok sing 500 kae. Kuwi dawet. Oh, dawet. Anak dawet iki lah sing dipotroke bojoku mau. Oh, jan. Ora iso dipemeni. Nang ngarepanmu kae. Ayo iki. Eh, jan. Eh, lagi ngene tak pertanyai. Eh, iki masalah. Duh, ngopo ki guyu kae? Eh, jan. Iki masalah Mbak Gula ya. Iki permen, permen apa sing paling gede? Apa ya? Peru. Apa? Wah, ini ya. Jawabannya mau doa Inggris yang di sini ini. Apa? Salah. Jenenge Candi Prambanan. Nah, ini paling gede ini. Paling ngemut piye? Eh? Paling ngemut piye? Lagi paling ngemut piye? Dini tak jadi ngemut piye? Ngomong Bang Gula. Wah.
Aku ki kulino dadi kuli dadi ya kulino pekak-pekok kok ngene iki ya jan. Kulino dedelan gembus. Jan. Wis. Epi ya omong meneng wae iki. Ana nek galo. Loh kok malah galau. Aku tak takon. Piye. Takon basa-basa iso. Wuluh. Mbokmu iki paling pinter apa-apa lulus tenan. Matematika lulus. IPS lulus, sing ra lulus. Iki mung ngopeni bapakmu. Iki ra lulus aku. Aku ditinggal mancing kowe kok. Ditinggal mancing karo dolanan manuk. Wis tangi turu langsung ngujengi manuk. Langsung mimpi manuk. Ah, jan. Kuwi manuke mung cilik meneh. Wis. Manuk cilik. Kayak pleci wau. Piye-piye? Kok takon nggon basa krama? Yo, gampang basa-basa iki. Basa Jawa kramane aku apa? Basa Jawane kramane ya kula. Mangan? Mangan nedha. Lah nek aku makane kucing? Kula nedhane kucing. Apa dadi gragas aku? Wah, ben. Dadisik tau. Eh? Dadisik. Yo ming siti. Ambien iki aku kulino mangani jaran. Jaran kowe pangene bar wong jadil kae. Kae tak krikiti kae. Wakane tuang jadilan sengit karo aku. Tenteke to. Ha iya. Eh, dan kok sepi. Eh, saiki kowe ngameno ning kene lho. Yo. Piye? Carane piye? Lho carane piye? Ya carane iki duel iki mau. Wah kok duel jadil kowe. Kok duel. Kok. Eh, karo mbokne dhewe ngene iki. Eh, jan padahal aku lagi bobot lho iki. Lagi bobot 3 sasi. Eh, ra. Iki kok sepi banget ora ana sing dok. Tuku iki ndi ta iki wong iki? Ah, jan. Lho. Iki pengamen. Aku suka dengung iki mau. Jadi dia ini kanca. Kanca ning dengung. Kanca ning. Halo, mati kalbi kene iki. Wis rada kagungane, Mas. Wah. Lah lulusanmu iki medeni. Piye, Mas? Marani gregesi. Iki ana apa wae iki? Menune iki. Iki kacang. Kacang mau mencili-cili ngono yu? Eh? Kacang mau mencili? Ah, nek gede nek piye nek kacangku siji gede ngono kuwi. Iki sego kucing. Iki sego munyuk iki. Ya sego kucing jare ngene ngangkring kok. Wis tak apa bojone iki. Oh, kirane ra ganti apa bojone ganti kok ya. Sego kucing. Isine nek ra salah iki teri. Karo sayang-sayang gebus, ya lah gebus meneh. Oh, jare iki sego. Ana segone ora? Menyang ngene nggo napa gebus? Ya iki ana segone di kucinge. Kurang gaweng iki yo. Kucinge iki mau mlayu. Lho, kucinge sing tak nggo gawe kopi mau lho. Nah, iki tau susur. Iki bakwan. Heeh. Lah kok pemasuhan. Kok ngerti ora kok dijenengi bakwan iki ngopo? Ngerti. Piye? Iki menu to lah jenenge. Eh? Ini lho bentuknya menu. Heeh. Segamel si wedok, Mbak. Salah. Apa? Eh? Apa? Iki biyen iki jaman dahulu kala. Ling gawe iki pas awan. Mbak-mbak. Heeh. Oh, nek biyen iki? Eh? Nek bengi ling gawe piye? Ada timbangi. Iya to. Nek iki meniran. Iki meniran iki meniran jaman sekarang iki. Iki isine keju mozzarella. Wah, mesti ora berarti. Deso. Sing Amerika. Amerika. Loh. Aku jamanku ning Amerika iki aku ning Amerika aku dodolan iki mau. Ya pai ngene ya. Heeh. Cili-cili iki sing iki. Ono kono gede-gede. Gede ngono. Wani prih aku iki dadine.